Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram Allahumma iftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin raufur rahim amma ba'du. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin amin ya rabbal alamin. Niki wau kula dipasrahi kalian Bumillah. Nggih. Dipasrahi kalian Bumillah keranten beliau wonten jadwal ngisi bimbingan perkawinan ten Jogoroto. Nah, akhirnya kebetulan niki kula dipasrahi ken badali. Kula nyuwun pangapunten menawi ngaose mboten sami kalian Bumillah. Jelas ecoan Bumillah nek ngaose mangke. Lah niki mangke kula nggih keluar konteks, tapi kula sampun izin Bumillah. Bu, menawi angsal kula pengin sanget mangke kula cerios. Katose mboten usah ngulang-ulangi napa-napa, kula tak cerita mawon. Terus Bumillah cerita apa Mas Amin? Kula pengin cerios tentang bulan Dzulhijjah, tentang puasa Tarwiyah, Arafah kalian Nahar. Nah, niku. Ternyata kalian Bumillah diizini. Nggih sangat boleh Mas. Nah, kula seneng nek kan cerios. Nek kan terangaken niku rada grogi, kula mawon tasik ngulangi awake piyambak. Nah, nek cerita kan enak, jenengan karek mirengaken nek ngantuk nggih tilem ngoten mawon ya. Jenenge cerita lah nek turu pun maklum ya. Niki kula badhe criyos. Cerita ini saya dapatkan seluruhnya murni ketika pengawasan Al-Hikam. Waktu itu Senin malam Selasa tahun 2019 kepada Romo Kyai Haji Muhammad Jamaluddin Ahmad Allahu yarham. Enak iku ya, enak gawa. Iya. Enak sing Mbah Yai Jamal eca niki nggih. Nerangaken waktu itu tentang sejarahnya Tarwiyah, Arafah sama Yaumin Nahar. Yaumin Nahar kalau di Indonesia biasanya dikenal dengan hari raya Idul Adha. Nah, sakmenika kebetulan kalender Hijriyah bulan Dzulhijjah tanggalnya sama dengan bulan Juli. Nah, tahun ini Dzulhijjah sama dengan bulan Juli. Dadose sekarang tanggal 6 Juli nggih pas dengan 6 Dzulhijjah. Nah, berarti benjing riyadine pas menawi ten bulan Dzulhijjah tarwiyah niku tanggal 8.
Arafah niku 9, Idul Adha tanggal 11. Lah niki pas 8 9 Juli nggih sami. Dadose saged dimilai puasa tarwiyah niku hari Sabtu, puasa Arafah niku hari Ahad, riyadine hari Senin. Niku nek mboten enten perubahan. Sementara ini kan unda-undi antara Nahdlatul Ulama kalian Muhammadiyah dan juga Arab. Unda-undi niku maju mundur antara Ahad kali Senin. Dalam niki sing dereng medal pengeluaran tanggal niku tentunya tergantung dari penglihatan hilal benjing. Ahad pemerintah. Ada yang mengatakan benjing misalnya Ahad, Senin, pokoknya jenengan mangke tumute ingkang disahakan pemerintah mawon. Ada penglihatan hari Jumat Sabtu niku sampun tarwiyah Arafah. Ada penglihatan hari Sabtu Ahad, dan tentunya penetapan Indonesia kalian Arab niku beda. Dan yang dianjurkan, yang diikuti adalah yang ditetapkan di Indonesia. Pun kula bahas Dzulhijjah mawon. Yang jelas tarwiyah niku 8 Dzulhijjah, Arafah niku 9 Dzulhijjah, Idul Adha niku 10 Dzulhijjah. Menawi bulan Juli ini mangke ningali benjing riyen, ketetapan saking pemerintah. Ingkang kula aturaken pertama menika tarwiyah 3 hari ini hubungannya dengan kisah cerita tentang Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Jadi niki full ceritanya tentang Nabi Ibrahim lagi. Siyen niku Nabi Ibrahim niku termasuk nabi yang lami boten diparingi anak. Sing lami boten diparingi yuga. Salah satu keistimewaan beliau, Nabi Ibrahim itu sampai punya julukan niku Aba Dzifan. Aba Dzifan. Menawi diartosaken Aba Dzifan niku bapake tangga, bapake tamu. Nah, dhaif niku tamu. Sampai-sampai kantuk julukan bapake tamu. Keranten napa? Nabi Ibrahim niku mboten ngarah maem nek mboten enten tamu. Nabi Ibrahim niku enggak mungkin dahar nek mboten wonten tamu. Nek sampai mboten enten tamu, nggih mados tamu. Golek wong ben dadi tamu cek iso maem. Sampai semonten. Sampai dikisahkan di hadis niku dicari sampai 1 mil, 2 mil, 3 mil. 1 mil niku menawi dirubahkan kilometer kurang lebih 1,5 kilo. Nah, niku melampah demi golek tamu cek iso mangan bareng. Sampai-sampai karena itu sudah rutin setiap hari, sampai-sampai Nabi Ibrahim niku setiap hari membuat prasmanan bebas. Semua orang boleh ikut prasmanan. Ben dinten Bu, jenengan coba mangke kalih dinten buka prasmanan damel tangga. Mangke pripun rasane dicoba riyen. Nah niku tindak lampah Nabi Ibrahim niku wonten. Sampai kantuk julukan bapake tamu. Nek kurban ten salah setunggal kitab kula tulis Nabi Ibrahim niku nek kandung kurban niku sampai ngedalaken 1000 kambing, 300 sapi, 100 unta. Niku tiap tahun. Nggih ternake piyambak. 1000 kambing, 300 sapi, 100 unta. Lajeng ngeten Nabi Ibrahim niku suatu saat bertepatan pada tanggal 8 Dzulhijjah, Nabi Ibrahim niku mimpi kantuk impen. Kana qailun yaqulu lahu innallaha ya'muruka bidzibhi ibnaka hadza. Di mimpinya seakan-akan ada orang yang berkata kalau Nabi Ibrahim diperintah untuk menyembelih anaknya. Bermimpi 1 kali. Jenengan nek mimpi niku wonten macam kalih. Enten sing tangi turu lali, enten sing tangi turu iling. Mboten mesti. Nek keterangan saking Romo Yai Husain Ilyas, tiyang tilem niku sukmane ojol setunggal. Nek sukmane ojol niku nggawa akal beto utek, mangke nek balik ngipine eling. Niku keterangan saking Yai Husain Ilyas. Mulane mimpi niku wonten kalih macam. Nek sampai mimpi eling berturut-turut sampai 3 kali mimpine pancet ae, insyaallah niku petunjuk saking pangeran.
Pulane ngipi niku enten sing niku saking setan, enten saking Allah. Nek dibolan barane ping telu kok mimpine pancet ae insyaallah niku petunjuk saking Allah. Lah niki diterapaken kali Nabi Ibrahim. Di tanggal malam 8 Dzulhijjah, Nabi Ibrahim mimpi koyok-koyok digengken nyembelih anake. Pas niku anake Nabi Ismail kasihan. Nabi Ismail niku putrane Nabi Ibrahim saking istri nomor kalih. Niku Nabi Ismail. Ngipi disembelih lajeng binjinge tanggal 8 Dzulhijjah, Nabi Ibrahim niku mikir-mikir, apa ya temen aku kok nyembelih anakku, apa ya tenanan. Mikir-mikir niku menawi di bahasa Arabaken namine tarowaha. Tarowa, ngapunten. Menawi diarapaken tarowa. Maksudnya apa? Mikir-mikir. Mulane niku niki diparingi asma hari tarwiyah. Dari kata-kata mikir-mikir, tarowa, mikir-mikirin Nabi Ibrahim niku. Lajeng di hari kedua Nabi Ibrahim niku mimpi malih di malam 9 Dzulhijjah. Mimpinya sama persis dengan mimpi di malam 8. Dari situ Nabi Ibrahim menyimpulkan bahwasanya ini pasti mimpi dari Allah, ini pasti petunjuk. Di kitabnya ditulis arafa annahu minallah. Ngerti, kenal, menyadari niku menawi di bahasa Arabaken dados arafa. Mulane 9 Dzulhijjah niki diparingi asma hari Arafah. Karena di hari itu Nabi Ibrahim menyadari, Nabi Ibrahim tahu kalau mimpinya tadi itu mimpi dari Allah, bukan dari setan. Mulane dijenengi hari Arafah 89. Lajeng niki wonten kalih nggih jenengan nate pireng enten hari Arafah, enten tanah Arafah. Niki benten hari Arafah kali tanah Arafah. Hari Arafah itu semuanya punya. Ten Indonesia wonten hari Arafah, ten Arab wonten hari Arafah, ten Amerika nggih wonten, ten pundi mawon wonten. Tapi nek tanah Arafah cuman ada satu berada di Mekah. Niki sejarahnya benten. Nek tanah Arafah niku sejarahnya hubungannya kalih Nabi Adam alaihi salam. Nabi Adam kalian Ibu Hawa. Nabi Adam niku riyen ketika diturunkan di bumi, niku kan kisahnya kan gara-gara melakukan sebuah kesalahan, tapi mboten sampai dosa. Sebuah kesalahan tapi mboten sampai dosa. Kesalahannya niku napa? Dahar buah khuldi. Ya niku akhirnya sama Allah diturunkan ke bumi. Niki versine kathah. Ada yang mengatakan diturunkan di Sri Lanka. Ada yang menceritakan di daerah India. Ada yang menceritakan di daerah Himalaya. Tapi yang paling kuat beliau diturunkan di Sri Lanka, tepatnya di Gunung Adampeh. Maka jenengan browsing Sri Lanka niku. Niku Nabi Adam. Kemudian Siti Hawa diturunkan di Jeddah. Di tanah Jeddah niku Siti Hawa. Niku tawebeh niku Jeddah kalian Sri Lanka. Di asmane Jeddah niku artine mbah. Sampai dijenengno Jeddah iku mergi sing medhun niku mbayakan dhewe ten mriku. Mulane jenenge Jeddah niku. Saking mriku Nabi Adam niku kantuk perintah untuk mendirikan Ka'bah, kemudian diputari. Sakniki disebut ibadah napa sing muter Ka'bah niku? Tawaf. Setiap tahun Nabi Adam niku memutari Ka'bah. Di suatu ketika Siti Hawa niku nggih madosi jalan-jalan. Nabi Adam nggih madosi Siti Hawa. Tapi tiap tahun Nabi Adam mari madosi balik ten Mekah malih tawaf, madosi balik Mekah malih tawaf. Suatu saat Siti Hawa niku sampai di satu tempat, sampai di ngene niku wau sing diparingi nama Arafah niku, tapi tasik dereng enten namine. Akhirnya ngeten. Masanya niku kamakola 100 tahun, ada yang mengatakan 200 tahun. Nah niki beda-beda pendapat. Yang jelas di tahun itu Nabi Adam ketika tawaf mencium aroma yang tidak asing. Ngambu-ambu kok tahu ambu iki ambu apa ya? Kare tawaf diangen-angen mawon. Akhirnya eling
iki lah ambune bojoku biyen. Nah, jenenge wong lanang anak bolak-balik kumpul akhirnya titen lah kali ambune bojone iki ya. Ambune kalali. Kegawa angin, iki lah ambune bojoku riyen. Jarak antara Ka'bah kalian Padang Arafah kurang lebih niku 21 km. Kula dari nate mriko, tapi kula maos niku 21 km. Kula ira-ira ten browsing niku. Nah, jaraknya Ka'bah kalian Padang Arafah niku 21 km. Akhirnya kalian Nabi Adam niku ditutno ambune. Nabi Adam mencari dengan melawan angin. Kata si ambune kan kegawa angin bunge. Angin iki dilawan, harapannya tambah hidup. Akhirnya dipotosi terus, akhirnya beliau sampai menawi sakniki diastani kalian Muna. Nek di bahasa Arab Muna, nek tiyang Jawa berubah sing asile Muna dadi tanah Mina. Nah, dados ngoten. Niku criyos ngeten. Dari 21 kilo wae nggih, Nabi Adam niku berjalan kurang lebih sejauh 6 km. Kula semrap 6 km dari mana? Tanah Mina niku menawi ten map jarake 6 kilo kali Ka'bah. Ya, berarti Nabi Adam niku berjalan kurang lebih 6 km. Terus saya mriku ternyata aromanya semakin kuat. Akhirnya dari situ ada harapan untuk bertemu dengan Siti Hawa. Harapan niku menawi di bahasa Arabaken dados Mina. Mina niku artinya harapan. Dinamakan Mina karena di situ muncul harapan untuk bertemu dengan Siti Hawa. Nah, kula padosi ternyata jaraknya 6 kilo, berarti Nabi Adam melampah 6 kilo. Nah, lajeng mantun niku terus Nabi Adam melawan angin, dilawan terus damel goleki ambune iki wau. Kurang lebih 7 kilo. Terus melampah terus. Akhirnya saking mriku niku wau, Nabi Adam kan madosi terus ndanga ten nginggire gunung niku enten sesosok perempuan di atas gunung jenenge tiyang rilak wageng. Nabi Adam niku dhuwure diceritakaken pinten wae kula supe nek di meter niku pokok 30 meter ke atas kula supe nggih tingginya sakwite kelompok nggih. Oke, Nabi Adam itu tingginya 60 dhira. 60 dhira kurang lebih 30 sampai 35 meter. Niku 60 dhira. Dhira niku asta. Nah, lengen niki lho. Ah niku berarti kan nek Nabi Adam semonten Siti Hawa nggih kurang lebih semonten lah. Ketinggal saking nginggil gunung wonten Siti Hawa. Akhirnya diplomayoni. Melayu niku kali bengok-bengok. Hawa. Disautin Siti Hawa. Adam. Istriku 100 tahun Bu mboten ketemu bojo, lajeng ketemu. Niku lak bunga mboten karo-karuan. Akhirnya saking mriku pun ketemu di atas gunung niku mereka berdua mencurahkan rasa kasih sayang, berpelukan dan lain sebagainya. Rasa kasih sayang niku niki wonten setunggal cerita sing kelewatan. Saking gunung niku nggih aromanya itu semakin kuat ya. Kalau kan cerios aroma semakin kuat ya. Aroma semakin kuat niku menandakan semakin dekat. Ngoten nggih. Semakin kuat niku menandakan semakin dekat. Dekat niku menawi di bahasa Arabaken namine zulfa. Zulfa niku artinya dekat. Nek tambah dekat bahasa Arabe Muzdalifah. Jarak semakin kuat niku wau sing kula cirasaken 7 kilo niku wau niku sakniki diparingi nama Muzdalifah karena di situ aromanya semakin kuat, semakin dekat. Berjalan lagi ketemu ten gunung niku wau akhirnya beliau berdua berpelukan mencurahkan rasa kasih sayang. Kasih sayang niku menawi diarapaken artine rahmah. Mulane diwastani gununge Jabal Rahmah. Saking mriku wau, padang sinten mriku niku wau dipasnahi kalian padang Arafah. Saderenge minggah lho Bu, Nabi Adam niku ningali ora-ora dawa. Mboten ketinggal kecuali gunung kalian bebatuan. Ketinggal gunung setunggal enten tiyang estri. Dari situ Nabi Adam semerap nek niku Siti Hawa. Mulane padang niku dinamakan padang Arafah. Arafah niku artine ngerti. Oh, iku bojoku. Ana maneh
Padange Arafah, gununge jenenge Gunung Jabal Rahmah. Nah, dadase sejarah benten antara tanah Arafah kalian hari Arafah. Nek hari Arafah hubungannya kalian Nabi Hari Arafah hubungannya kalian Nabi Ibrahim. Kalau Nabi Ibrahim niku ngerti nek ngipine niku ngipi saking Allah. Nek tanah Arafah hubungannya kalian Nabi Adam. Pun kula terusaken. Mantun Nabi Ibrahim ngertos mimpi di hari pertama tasik mamang, dipikir terus tarowa dipikir terus. Di hari kedua mimpi malih, akhirnya Nabi Ibrahim sadar, Nabi Ibrahim ngerti Arafah Ibrahim anna ru'yahu minallah. Ibrahim tahu kalau mimpi itu tadi dari Allah. Akhirnya diputuskan dengan berat hati nih Nabi Ibrahim niku ket biyen pengen gadah yuga, sekali gadah yuga kantok ngipi ngeten. Akhirnya cerios ten anake, cerios ten putrane Nabi Ismail. Di tanggal 10 niku pun boten langsung. Nabi Ismail niku gayane diajak kan damel kelambi api, bikin budal dijak Nabi Ibrahim untuk mencari kayu. Jak budal ayo golek kayu tanpa sepengetahuan istrinya. Tanpa sepengetahuan Siti Hajar, boten semerap Siti Hajar. Pun berangkat pun di tengah perjalanan Nabi Ismail diceritani tentang mimpi tadi. Enten ayat Quran. Kula supen iki ayat Quran apa tapi bunyinya ngeten. Ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka. Wahai anakku, aku telah bermimpi bahwasanya aku diperintah untuk menyembelih dirimu. Ternyata jawabannya Nabi Ismail niku mboten diduga-duga. Niku didokumentasikan dalam ayat Quran. Jawabanipun qala ya abatif almatu marusatajiduni insyaallahu minas sabirin. Enten sing hafal Quran mriki. Niku surat napa nggih? Kula mboten semprap kula mboten hafal. Tapi kalau mau coba. Nah, nggih niku lah. Dalam surat Al-Maryam. Al-Napa? Niku lah kurang lebih ngoten lah. Jawabannya Nabi Ismail, wahai ayahku, laksanakan apa yang telah diperintahkan. Insya Allah saya akan jadi anak yang sabar. Ternyata ngonten. Tapi kulo nggak ada 5 syarat. Nah, Nabi Ismail kayak disembelih niku maringi syarat. Laksanakan apa yang telah diperintahkan oleh Allah. Insya Allah kulo bakal jadi anak yang sabar. Tapi kulo nggak ada 5 syarat. Nah, Nabi Ismail ngonten. Syarat ingkang nomor setunggal mangke menawi badhe nyembelih kula jenengan cancang sing kuat. Kula jenengan cancang sing kuat kersane mangke kula mboten polah. Kersane kula mboten apa-apa. Iki tambah wedhi Nabi Ibrahim. Kate sembelih anake malam muni kula cancangen. Pak kula cancangen nek kate sembelih. Malah ngoten. Ingkang nomor kalih menawi badhe nyembelih kula, pakaian jenengan wingkis. Klambi niku jenengan wingkis, sarung jenengan wingkis. Kuwatire mangke darahe niku nyipratan baju jenengan. Cipratan. Mangke nek baju jenengan kecipratan mangke ibu semerap. Mungkin nek ibu semerap mangke ibu sedih, ibu susah. Niku syarat nomor kali. Syarat tinggal nomor 3, Pak, mangke nek badhe nyembelih kula, gaman jenengan ungkal sing landhep. Ungkale jenengan sing landhep kersane mangke nek nyembelih niku cepet. Mangke nek kula berok-berok jenengan mboten tega kali kula. Kersane nyembelih langkung cepet jenengan ungkal sampai landhep. Niku Nabi Ismail kanjeng ngoten. Syarat yang nomor 4, ketika aku meninggal dan engkau kembali ke rumah, kula titip salam damel ibu. Oh, pun boten kiyat niku pun nangis pun Nabi Ibrahim niku. Menawi kula sampun jenengan sembelih, jenengan kembali ke rumah, kula titip salam kagem ibu. Syarat yang terakhir, menawi jenengan kersa, ayahku, baju gamis yang saya kenakan nanti sampean berikan kepada ibu untuk kenang-kenangan. Kate disembelih saged muni wonten niku. Niki titip damel ibu mangke jenengan paringaken damel kenang-kenangan. Saking mriku Nabi Ibrahim mengucap nikmal aun anta ya ibni ala amrillah. Engkau anakku Ismail adalah pertolongan Allah yang paling besar. Sanjang ngoten sampean.
Sebaik-baik pertolongan adalah engkau anakku untuk menjalankan perintah Allah. Pas kali-kali ini sampun siap, Nabi Ibrahim sampun siap, Nabi Ismail nggih sampun siap niki Bu. Kali-kali ini niku nangis. Nabi Ibrahim nangis, Nabi Ismail nggih nangis. Saya mau ya nangis. Nggih, kula nangis niku. Ya Allah. Bayangno. Sampai-sampai malaikat Jibril niku sing semerap niku nggih temut nangis. Bapak kalian. Malaikat Jibril kagum, Masya Allah ini bapak kok kuat ini. Takzim, hormati sangat. Bapak kuat nyembelih anak yang ngoten niki. Takjub. Akhirnya saking inggil, malaikat Jibril muni, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngoten malaikat Jibril. Disambung, Nabi Ibrahim disambung. Malaikat Jibril muni Allahu Akbar, disambung Nabi Ibrahim, La ilaha illallah wallahu akbar. Nabi Ismail ganti nyauti, Allahu Akbar walillahil hamd. Nah niki tiga sing muni. Malaikat Jibril, Nabi Ibrahim kalian Nabi Ismail. Lajeng ketika Nabi Ibrahim badhe nyembelih, Nabi Ismail sanjang, "Cek kok bermuni, Pak, niki jenengan kok mboten tatak nyembelih kula, malah nangis. Pun sakniki kula jenengan ngurepaken. Bikin ngurepaken Nabi Ismail. Niki nek mboten jenengan kula iringaken ngeten, mboten tega-tega jenengan ngurepaken kula." Akhirnya kalau Nabi Ibrahim dikurepaken dituruti mawon anake. Dimengkurepno. Pas dimengkurepno pas kali disembelih, pas badhe nyembelih niku, gladine niku malih, Bu. Dadose sing asline landhepe ten ngisor, pas disembelih ngek ngenten, landhepe pindah munggah. Dadose misalnya niki landhep dhuwure ketul, disembelih niku pindah munggah sing landhep. Dibalene malih pindah munggah malih sampai ping 3. Kamakola ping 3, kamakola berkali-kali lah banyak keterangan. Akhirnya saya mriku Nabi Ismail sanjang. Kok suwi to, Bah? Mboten ndang tugel-tugel niki. Mboten Nabi Ismail. Kok mboten krasa-krasa niki. Soale sing kenek kan sing ketul, mboten sing landhep. Akhirnya ketika disembelih sing terakhir enten sing mengatakan 3, 7 berkali-kali. Pas disembelih ngek niku, kalih malaikat Jibril, Nabi Ismail dipendet. Nabi Ibrahim niku pas menyembelih mboten tega nyawang, ndangak ngenten. Kalian ndangak, malaikat Jibril mendet Nabi Ismail diganti kalian wedhus gibas. Ingkang riyin damel Qabil Habil kurban. Nah, riyin Habil Qabil niku nanti kurban kambing niku riyin. Dijoli niku. Ternyata dibeleh krek sampun gelajaran sampun ditingali lho kok wedhus kok kados wedhus ngoten. Ternyata Nabi Ismail duduk di sampingnya Nabi Ibrahim. Nah, ternyata yang disembelih mboten sios Nabi Ismail, siose wedhus hibas niku sing disembelih. Akhirnya dari situ wanadaina ayya Ibrahim qad saddaqat ru'ya inna kadzalika najzil muhsinin inna hadza lahuwal bala'ul mubin wa fatainahu bidibhi adim. Allah dawuh Nabi Ibrahim niki salam yang disampaikan oleh malaikat Jibril kepada Nabi Ibrahim. Engkau telah membenarkan mimpi yang telah engkau dapatkan dan Allah telah mencoba dirimu dengan cobaan yang sangat berat yaitu menyembelih anak dan engkau telah kuat. Lajeng niki enten setunggal jelas yang kelewat. Alasan kenapa Nabi Ibrahim disuruh menyembelih anaknya. Niki wonten alasannya. Niki kula rangkum Mbah Jamal riyen nerangaken ada 5 versi kitab. Kula sangat menyadari ketika sampun Mbah Seto niku ketika maos catatannya beliau. Beliau selalu menyertakan keterangan itu lengkap sangat. Kula bersyukur dados santri ini ngoten iki lho. Sampai-sampai versi alasan Nabi Ibrahim disuruh menyembelih anaknya itu ada 5 versi. Dan di tiap versinya ini kurang lebih serapan dari 4 sampai 5 kitab. Jadi kalau sakit bayangkan Mbah Jamal nek mutolaah niku satu pertemuan saged 25 kitab lebih. Lah kula santrine niki karek buka ngajine ten beliau satu pertemuan. Kula sangat bersyukur atas santri beliau. Dan niki diterangkan kalian Mbah Jamal wonten kitab Nazhatul Majalis Pamuntakhabun Nafais karanganipun Syekh As-Saburi.
Alasan Nabi Ibrahim kenapa kok disuruh menyembelih anaknya versi tunggal niku keranten Nabi Ibrahim dulu pernah mengaku kalau beliau sudah cinta kepada Allah. Nabi Ibrahim niku nate ngaku, kula niki sudah termasuk orang yang cinta kepada Allah. Niku ngaku piyambak Nabi Ibrahim. Sampai ngeten. Menawi bayi zaman nerangaken tingkat muhibbin. Muhibbin niku orang-orang yang cinta. Atase beliau nek ngaos niku tingkatane salik. Salik niku tiyang sing ngambah dalan maring Allah niku wonten kuwatah. Tapi gerbangnya setunggal. Gerbangnya tiyang sing menuju Allah niku namung setunggal inggih menika taubatan nasuha. Iku gerbang nomor setunggal. Berikutnya niki petualangan piyambak pun. Enten sing berikutnya napa istiqomah, enten sing zikir, enten sing napa kuwatah. Di tingkat terakhir niku jujukane sami. Jujukane makom muhibbin, makom cinta, makom tresno. Digambaraken ten salah setunggal hadis dengan ungkapan al-ihsan. Al-ihsan niku artine antak budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Beribadah kepada Allah koyok-koyok kula jenengan iki mirsani Allah. Nek boten saged mirsani Allah, maka harus merasa dilihat oleh Allah. Niki nek tiyang tresno jelas wonten. Misale pun niki damel hiburan nggih. Cek mboten sedih ta mawon. Misale kula kali Mas Umam niki kula namine Amin niki Umam. Misale kula kali Mas Umam niki seneng kali lari estri setunggal nggih. Enten lari estri, Mas Umam seneng, kula nggih seneng. Wonten nggih. Kula nek seneng arek wedok, nyawang Umam niki mesti eling areke. Ngoten nggih. Bah ana areke bagak, aku mesti eling areke. Umam lapo iki? Gableki sing niku ngaku. Ngoten lah mesti eling areke. Nyawang mik niki eling areke. Dane areke nyekel mik lak suarane enak apa niki. Nyawang bis eling areke, iki lak bis ditempaki areke. Maem soto eling areke ta sian. Mbah iki mangan soto ambek areke iki senengane areke soto iki. Pokoknya nyawang apa wae eling areke. Ketok-ketokan jenenge. Ketok-ketokan ae ngoten. Tapi nek pas kula pun berdua kali larine, pun kula madhep larine, semuanya kula supe pun. Saya lupa segalanya, yang saya ingat cuma dia di depan saya. Niki tresno namanya. Yang diharapkan niki tresno ten areke niki saged ten Allah ngoten niku. Nyawang sembarang kalir niku eling Allah, nyawang mik eling Allah, nyawang wong eling Allah, nyawang pedah eling Allah, kuwabe eling Allah. Tapi sekali ibadah, sekali eling Allah, kula jenengan harus lupa dengan segalanya. Lah niki namanya makom muhibbin. Muhibbin itu orang-orang yang cinta. Niki makom muhibbin. Mulane pondoke dinamakan pondok muhibbin niku kali Mbak Ismail niku. Nah, Nabi Ibrahim niki nate ngaku kalau Nabi Ibrahim sudah beranjak pada makom muhibbin niku Nabi Ibrahim. Nah, lah kok suatu saat Nabi Ibrahim ini kan kula crioskan Nabi Ibrahim kan lami mboten kantuk putra, lami mboten gadah yuga. Suatu saat Nabi Ibrahim niku gadah yuga terus cinta ten anake. Seneng nang anake. Sing awale seneng nang pangeran tok gadah anak, lah kok senenge tambah seneng nang anake pisan. Padahal nek kadung seneng pangeran niku enggak bisa diduakan. Enggak boleh, Allah mboten terima nek nabine seneng liyane Allah. Walaupun itu anaknya sendiri nggih. Niki makame Nabi Bu, ampun dipraktekaken. Kok teko omah tetok kene wis gak seneng anake jenengan-jenengan. Nah niki makame Nabi niki benten malih. Nah, terus serius ngeten. Nabi Ibrahim niki sampai usia 86 tahun niku mboten gadah yuga. Nabi Ibrahim niki. Istri pertamanya Nabi Ibrahim niku namine Siti Sarah. Nabi Ibrahim menikah dengan Siti Sarah itu mboten gadah yuga sampai usia 86. Akhirnya saking mriku Siti Sarah sanjang pun jenengan kados istri malih mboten napa-napa. Dan jenengan wani yang ngomong ngoten bapake. Jenengan matos malih Pak, nek wis bosen kali kula. Siti Sarah hanya ngoten. Saking Nabi Ibrahim niku pengin gadah anak, akhirnya Siti Sarah pun jenengan matos istri malih mboten napa-napa, kula lila, kula rela. Ngoten. Akhirnya Nabi Ibrahim ditawari kali Siti Sarah niku gadah budak amat namine Siti Hajar.
Akhirnya sama Siti Sarah dimerdekakan budaknya, dinikah sama Nabi Ibrahim. Jadi Siti Hajar niku budake Siti Sarah, budake bojone dhewe sing pertama. Dinikah Siti Hajar, nembe nikah 1 tahun, sampun gadah yuga Nabi Ismail. Niku akhirnya suatu saat Bu, Siti Hajar niku ngomong Nabi Ismail teng griya. Nah, niki hebatnya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim, Siti Sarah, Siti Hajar niku tinggalnya satu atap, saomah, tapi akur. Nah, saomah ana rong kakak lah kanthi. Niku dihitung kalih napa setunggal kakak ngoten niku nggih. Setunggal nggih. Kakak bapak ibu. Bapak Sito nggih setunggal nggih. Saomah niku bojone loro digembulno, tapi akur. Tapi jenenge wong wedok, suwe-suwe niku nggih enten grenjele. Karo mantel. Siti Sarah niku ningali Siti Hajar ngomong Nabi Ismail. Enak ngono ngomong, duwe anak enak ngono ngomong. Dan mboten sengaja ten lebete ati niku nada bakal melukai Siti Hajar. Enak rek duwe anak, awas saya ngono. Tak cara ngono tak cilakoi awakmu ping 3. Siti Sarah niku mboten sengaja nadar akan melukai Siti Hajar 3 kali. Sange mriku Siti Sarah cerita tentang Nabi Ibrahim. Ya suamiku, saya tidak sengaja ketika melihat Siti Hajar ngomong Nabi Ismail niku wau bersumpah akan melukainya 3 kali. Akhirnya Nabi Ibrahim nggih sanjang, ya nanti dilukai. Nang dicatoni kono kono Siti Hajar. Siti Sarah mboten tega, lan iki dilukai napa nih? Tubuh apanya yang akan saya lukai ya Nabi Allah? Akhirnya kalian Nabi Ibrahim dijawab. Pertama, khitan. Nabi Ibrahim sampun kok Nabi Adam sih. Nabi Ibrahim niki sampun khitan nggih. Nabi yang pertama kali khitan kan Nabi Ibrahim ya. Siti Sarah niku kengken khitan Siti Hajar. Dikengken ngitan. Napa sing ngitan? Dikengken nyunat. Nah, kabeh ngoten. Saking mriki wonten syariat sunat kagem tiyang estri ngene iki lho. Siti Sarah diken melukai Siti Hajar diken mengkhitan Siti Hajar. Niku sepindah. 1. Yang 2, lubangilah daun telinganya Siti Hajar. Sebelah kanan sama sebelah kiri. Lajeng ke ana emas nang kupinge. Tambah wahyu maring. Tambah grumun jalan. Lah saking mriku wonten niku wonten apa perintah untuk melubangi telinga niku wau kangge tiyang estri. Ngene iki ceritane. Siti Hajar dibolongi kali Siti Sarah niki wau. Akhirnya dilakukan semuanya, diparingi anting-anting, diparingi melar. Lah kok Siti Hajar tambah ayu melar. Saking niku wau jarak 10 tahun dari pernikahannya Siti Hajar. Siti Sarah niku enggak ada yuga. Mantun enggak ada yuga pertama Nabi Ismail niku wau. Siti Sarah niku mboten betah, Bu. Cara ngoten nyawang terus bendino Siti Hajar ngomong Ismail, nyawang terus, gak betah. Akhirnya Siti Sarah jauh tolong nang Nabi Ibrahim. Kula nyuwun tolong dipisah. Kula pun mboten kiyat. Setunggal dipisah benten rumah. Nomor kalih dipisah benten negara. Nah niku panyuwune Siti Sarah. Masih bayi kan Ismail. Nabi Ismail masih bayi niku. Akhirnya dipisah, Bu. Dipisah Nabi Ismail dan Siti Hajar di betotan Mekah. Di betotan mriko. Nah, dipisah. Jarak dipisahin niki wau selama 10 tahun ternyata Siti Sarah akhirnya punya anak. Anak Siti Sarah namanya Nabiullah Ishak. Nah, Nabiullah Ishak alaihissalam. Nah niki mangke keturunane nggih. Nek diterusaken Nabi Ismail iki medhun terus sampai kanjeng Nabi Muhammad. Dan Nabi Ishak medhun terus sampai kanjeng Nabi Isa. Nah, mungkin dari 2 anak niku. Singkat cerita, saat Nabi Ibrahim niki pun dipisah nggih, sampun dipisah. Saat Nabi Ibrahim akan menyembelih putranya, mulane kejadiane niku ten Mekah. Dan niki keranten dipisah niku lho. Nah, kejadiane mulane ten Mekah. Saking mriku wau ketika akan menyembelih, Nabi Ibrahim didhawuhi Allah, "Aku merintah awakmu digawe nyembelih Ismail, tujuane duduk ben Ismail mati. Tujuane duduk ben awakmu nyembelih Ismail duduk.
Tapi tujuannya apa? Aku ben tau ngaku nang aku nek aku makom muhibbin. Aku makom wong sing cinta nang aku. Tak kon nyembelih anakmu ben tresnomu nang anakmu iku ilang ben balik maneh nang aku. Gambile Allah cemburu. Cintanya diduakan niku cemburu. Dikon nyembelih jajal tatak gak beleh anakmu dhewe demi aku. Ternyata awakmu lolos, ternyata awakmu tatak kamu wani. Mulane mboten sias disembelih niku wau. Soalnya cukup dicoba ngoten mawon. Ternyata Nabi Ibrahim bisa kembali cinta lagi kepada Allah. Niku versi setunggal. Versi nomor kalih niki kula cerisaken sedanten nggih, 5 versi nggih. Versi nomor kalih ten kitab Al-Jami' lil Ahkam Quran. Pengarangnya Syekh Muhammad bin Ahmad bin Abi Bakar bin Farouk Al-Ansori Al-Khazraji, terkenal dengan nama Samsuddin Al-Qurtubi. Nah niki kula mek nerangkan mawon nek catatan kula lengkap ngoten mawon. Kula biyen ngaji niku mboten tilem, wonten gambire ngoten. Kula nyatet riyo. Ten kitab niku keterangaken inna Ibrahim idda'a mahabbatallah tsumma nadara ila waladin bil mahabbah. Nabi Ibrahim mengaku cinta kepada Allah, tapi ketika melihat anaknya dia juga cinta. Falam yardha habibuhu mahabbatan mustarakatan. Allah tidak ridho kalau Nabi Ibrahim itu mendua. Mustarakatan niku bersekutu. Gak rela nek Nabi Ibrahim itu menyekutukan Allah cinta kepada yang lainnya. Faqila lahu ya Ibrahim, Allah mengatakan idbah waladaka fi mardati. Sembelihlah anakmu dengan ridhoku. Nah, niku ten kitab iki cerita ngoten. Terus nggih sami kurang lebih sami. Cuma beda kitab ngoten mawon. Pengakuan. Yang ketiga, versi yang ketiga niki dalam kitab Tafsir Al-Khazin. Dalam kitab Lubalit Takwil fi Ma'anit Tanzil karangannya Syekh Alauddin Ali bin Muhammad bin Ibrahim. Niki kula mboten napa-napa, Bu. Mbah Jamal niku nek misale maringi ilmu niku harus benar-benar diperhatikan ingkang namine sanad. Lah maksud kula nerangkan kitab niki wonten sanate, kula mboten anggar jerias ngoten. Sanate ten kitab niki. Nah, istimewanya kan di situ. Terus sambung. Karanganipun Imam Al-Khazin. Ulama sejarah ahli hadis menceritakan Nabi Ibrahim niku enggak ada satu doa yang dipanjatkan terus. Ketika dereng enggak ada anak niku Nabi Ibrahim donga terus. Dungane mause Rabbi habli minas sholihin. Niku dungane Nabi Ibrahim. Ngonten terus. Akhirnya saat Nabi Ibrahim menikah dengan Siti Hajar wau, beliau punya kabar dari malaikat kalau engkau akan punya anak. Terus dengar Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin terus ngonten. Mantun nikah kali Siti Hajar kantuk kabar kalau Ibrahim akan punya anak. So meneng akhirnya. Dari situ niki versi ketiga. Ketika dapat kabar versi 3 niki Nabi Ibrahim sanjang. Aku janji nek aku duwe anak apa wae bakal tak lakoni. Aku gak bakal lali karo Allah. Bahkan nek dikon nyembelih anakku dhewe aku rela. Pernah janji ngoten niki versi ketiga. Akhirnya niku mantun janji sampai masa yang lama sampai suwe kali janjine piyambak wa balagha mahus sa'ya. Sampai Nabi Ismail sudah pada masa dia mampu usaha. Dua pendapat mampu usaha niku ditafsiri, ada yang mengatakan 7 tahun. Soalnya niki mampu diajak kemana-mana. Ada yang mengatakan 13 tahun. Karena di usia 13 tahun itu sudah mampu usaha, mampu golek duit maksudnya. Nah, pendapatnya ada 2. Ada yang mengatakan disembelih niku lho, Bu. Ada yang mengatakan 7 tahun, ada yang mengatakan 13 tahun. Nah, versi ini kali. Nah, saking mriku ditagih, ya Nabi Ibrahim penuhilah nadarmu. Akhirnya ciriose kados wau. Disembelih ternyata itu bukan untuk menyembelih Ismail tapi hanya untuk memperkuat iman niku wau. Niku versi yang ketiga. Versi ingkang nomor sekawan, tasik kalih versi ini gangsal. Versi ingkang nomor sekawan, Nabi Ibrahim niku kados ingkang kula ciraosaken riyin, sakderenge nikah kalian Siti Sarah niku rutin tiap tahun kurban pinten wau Bu? 1000 kambing, 300 sapi, 100 unta. Ben taun ngonten terus.
dan punya kelebihan beliau mboten ngarah makam kecuali nggak ada tamu. Nek gak ono tamu golek. Ngoten. Niku keistimewaannya Nabi Ibrahim. Kompren aja deh. Nah, asalnya Nabi Ibrahim niku sakjane mboten tiyang Mekah. Nabi Ibrahim niku asale tiyang Mesir. Nah, di Mesir setelah beliau mengarahkan Raja Namrud, ya, dan cirios piyambak niku pemanjang ciriosnya mengarahkan Raja Namrud niku. Kemudian beliau pergi ke Syam. Ten Syam niki beliau tinggal bersama dengan Siti Sarah kali Siti Hajar. Nah, di Syam niki lah beliau memperoleh anak Nabi Ismail niku panggilnya ten Syam pasti. Di Syam wau terus kan nyuwun pindah. Nah, domisilinya Siti Sarah niku berada di Syam, Siti Hajar berada di Mekah. Niku Nabi Ibrahim niku sering tasian. Walaupun dipisah ten Mekah, jenenge wong tuwa nang anak nomor 1 ini kan sumayang. Niku tasik sering nilii niku napa nggih? Sering jenguk, tasik sering nyambangi, disambangi terus. Bendino niku Bu. Di perjalanan niku ketika diantar ten pundi Siti Hajar diantar ten Sam niku, ten Mekah niku kan payah sangat. Ten Mekah niku tasik dereng enten napa-napa dereng kados sakniki. Tasik ora-ora, tasik padang pasir, masih sangat terbatas air. Ketika ditinggal Nabi Ibrahim niku di suatu saat kehabisan air. Sampai-sampai air susunya Siti Hajar niki sampai mboten keluar, kehabisan air susu, kehabisan air. Akhirnya bingung. Nabi Ismail nangis ketelak, nangis ngelak. Akhirnya Siti Hajar melayu. Goleki wong, peke ketemu wong sing nggawa banyu. Pek ketemu rombongan sing ngombe arep njaluk mlayu-mlayu niku saking napa kula suwe. Saking Safa kalian Marwah. Gunung Safa niku mlayu. Mulane saking mriku diparingi asma ibadah sa'i. Sa'i niku artinya lari-lari kecil. Nah, mboten saya pelayan. Jenenge lari estri kan nek mlayu kan mboten banter ya. Nek lari kecil ngoten. Dipadosi ngoten, mboten nemu. Ternyata Nabi Ismail mau nangis mancal-mancal sampai mancal ngedruk lemah. Keluar satu sumber yang diparingi nama dengan sumber air mata Zam-Zam. Zam niku artinya kumpul. Ketika medal niku Siti Hajar muni Zam kumpul metu terus. Banyune ngelombok sampai sakniki terus. Mboten entek niku. Nah, Nabi Ibrahim niku bendo winten kangen nili anake ya terus. Padahal jarak antara Sam kalian muni niku wae Mekah niku wae niku tau webeh. Nek ten kitabe niku diterangaken Nabi Ibrahim niku naik buruk Nabi Ibrahim. Tapi kini iki senes buruk sing ditumpahi Nabi Muhammad senes niku. Buruk niki kiasan kendaraan yang bisa berjalan secepat kilat. Benten kalih buruke Nabi Muhammad. Nek buruke Nabi Muhammad niku buruk sing bener-bener ngelewati lintas alam niku. Teko alam dunya nang alam dhuwur niku. Nek buruke Nabi Ibrahim niki senes niki, benten malih. Nah, ditiliki ben dinten niku isu budal, mari ngono nyambangi. Mari ngono awan-awan tilem kaya lula, salat zuhur mantur salat zuhur, balik malih maghrib sampun ten Syam. Kali Siti Sarah malih. Wonten mawon. Nah, akhirnya niku wau ternyata kantuk mimpi nyembelih dan seterusnya. Ceritanya tetap sama. Versinya tetap sama. Versi yang terakhir niki mboten kula cerisaken lengkap. Yang terakhir niki lebih ke tasawuf. Kula mboten mampu nek nerangaken tasawuf niku. Niki ilmu laku. Nggih tetep tentang muhibbin, tentang cinta niku wau. Yang jelas keterangan sing dapat kula petik ten mriki cinta kepada Allah niku mboten saged dicampur kali cinta ten lintune. Nek makame kula jenengan menawi damel belajar mungkin ngenten mboten saged kula jenengan niku murni bener-bener cinta ten Allah plus sampai benci ten liyane niku dereng saged. Belajare mungkin nek cinta ten barang napa mawon ditambahi kali cinta ten Allah. Lah mungkin niki sing saged damel pelajaran. Misale ngenten. Jenengan misale cinta ten anak, jenengan cinta ten anak, ampun sampai cintane niku mek suweneng anake tok. Ditambahi syukur kalian Allah.
alhamdulillah duwe anak pinter, alhamdulillah duwe anak soleh, anak solihah. Ditambahi ngonten minimal. Nek plus aku gak seneng anakku, aku seneng Allah tok niku ketinggalan kok makame Nabi dok niku sing saged nggih. Nek kula jenengan mungkin belajaran nek gak ada arta kathah alhamdulillah niki rezeki saking Allah. Pun dilebetaken syukure ngoten mawon. Niku insyaallah tasih saged damel pelajaran. Ngoten. Wonten salah satu cerita wali, niki ceritanipun wali. Naminipun Syekh Ma'ruf Al-Karhi. Syekh Ma'ruf Al-Karhi wafat tahun 200 Hijriah. Niki salah satu minal wali al-muhibbin, wali yang makamnya sudah muhibbin. Syekh Ma'ruf niki pas badhe diangkat dados waliullah, pas badhe diangkat dados makam muhibbin, niku kan tak coba. Pas wiritan ditinggalaken widodari. Bidadari niku lho, Bu. Ditinggalaken ten nginggile niku ada 40 di bidadari. Jenenge bidadari nek ketok tekan dhuwur niku lah berarti ketok nisore ngoten lho, Bu nggih. Syekh Ma'ruf niku ngoten, nang dhuwure full bidadari. 40 bidadari. Akhirnya Syekh Ma'ruf niku ibadahe mboten lezat. Tasih khusyuk. Dadi mari ke sawang, wih bidadari rek. Ketok bidadari, gara-gara nyawang bidadari niku wau, ibadah sing awale khusyuk, sing awale niku wau, dados mboten lezat, mboten enak ngoten ibadah niku. Kok malah gak enak ibadah, menene di ibadah maneh kok gak enak kena apa ya? Salahku nang di digoleki dieling-eling. Oh iya, winginane mari ketok widodari aku ya. Akhirnya ditobati, akhirnya pulih ibadah aja maneh. Sampun pulih, dicoba maneh karo Allah, ditinggalaken widodari 80 ganti. Mari 40 diulang 80, tapi saya mriku wis ya Allah pun mboten mempan. Kula pun tobat ya Allah. Nek wingi 40 kula wis gak nikmati ibadah. Saiki mbak iso 80 pun kula mboten melengos pun. Cubone sampe semonten. Cubone niku. Akeh ya napa. Nggih. Setunggal hikayat malih Syekh Makinuddin Al-Asmar. Makinuddin Al-Asmar iki cubone malah serem malih. Ketika zikir sang Allah, ketika mau diangkat makam mahabbah niku wonten sami widodari. Atau widodari kan termasuk makhluk gaib. Makhluk gaib niku saged pindah ten alam hisi niku saged. Jin ninggal ten hisi niku saged. Widodari ninggal ten hisi niku nggih saged. Tapi niki bentene Syekh Makinuddin niki widodarine mboten ten nginggil. Widodarine njaluk pangku. Widodarine marane njaluk pangku ten pupu sebelah kiri. Tapi Syekh Makinuddin niku alim pun biasa malah bisa guyon. Ibadahnya mboten kotor belas. Diguyoni widodarine, awakmu sapa? Omong-omongan beliau omong-omongan. Kula bidadari. Terus tangleti, "Kamu tekan ndi?" "Kula saking swarga." Pun gak ada pacar. Ngerti ngoten. Dereng. Gelem tak lamar. Nggih purun. Mahare apa? Mahare salat lail. Ya wis nang balik. Dados mungkin tiyang nikah kali bidadari niku mungkin. Tiyang nikah kali jin niku nggak mungkin. Nggih wonten mahare nggih. Saking mriku nggih, mantun dilamar niku wae wis nang balik mari tak lamar. Tak salat dalu. Balik ku. Salat dalune tasih khusyuk, nggih tasih eling ten pangeran. Tapi wonten salah setunggal athar. Athar niku bekas. Bekas mari ketemu bidadari niku bekas. Balik teng griya, petuk bojone. Ah, wedok bojone karo bidadari niku wae. Jenenge omong-omongan kan celak nggih. Ababe bidadari niku kan ambuk enak ngoten. Pas omong-omongan kali bojone lah kok mutah-mutah. Teko omah Syekh Makinuddin omong-omong nek bojone mutah-mutah. Niku mboten diluk. Syekh Makin niki ben omong-omongan mesti mutah niku selama 2 bulan. Wis aja ngomong wis ambung gak enak ngono. Niku selama 2 bulan Syekh Makinuddin. Artinya apa? Hatinya tidak terpengaruh. Syekh Makin niku hatine pun kuat khusyuk, tapi fisike sing mboten kiyat. Kena ambune niku. 2 bulan itu muta terus akhirnya ditobati akhirnya setelah 2 bulan kembali sakit normal malih. Tapi sampun nikah lho kalau kita dari niku wau. Kamu dilamar niku wau. Kan barang. Nggih niku saya makin udah niku wau. Nah, niki salah setengah jelas malih di versi kelima niki wau
wonten salah setunggal hadis saking Sayyidina Ali. Kula mboten nerangaken versi tasawufe, kula langsung jujuk hadis mawon. Dawuh Sayyidina Ali karamallahu wajhah, hadis riwayat dari Usamah bin Zuhair. Nabi Ibrahim niku nate kerempet kalau beliau niku termasuk manusia yang paling welas asih. Nah, kata sebab kula jelasaken. Dadose Nabi Ibrahim niku nate digodha kalian nafsune. Nafsu Nabi Ibrahim niku sanjang. Wahai Ibrahim, kamu adalah manusia yang paling punya rasa kasih sayang. Digodha kalian nafsune Nabi Ibrahim. Haddasa nafsuhu annahu arhamul khalqi. Lalu Nabi Ibrahim derajatnya diangkat oleh Allah gara-gara rutin bentahun kurban, gara-gara gak gelemangan kecuali anak tamu, derajatnya diunggahno ten makam muhibbin. Akhirnya berkali-kali Nabi Ibrahim niku diangkat ten langit, dan salah satu mukjizat yang paling terkenal, Nabi Ibrahim niku bisa melihat semua manusia. Jadi sok ndelok kabeh kejadian nang bumi niku saged Nabi Ibrahim. Ndelok diawasi sak bumi, diawasi karo Nabi Ibrahim. Tapi Nabi Ibrahim ningali enek wong kok maksiat nglewati wates. Maksiat kok kenemenen. Nabi Ibrahim niku duka, muring-muring. Ya Allah, rusaklah dia. Enek wong nglakoni maksiat nemen, dilaknat Nabi Ibrahim. Temriki sampai-sampai ya Allah turunkan azab kepada dia, rusak saja dia. Jenenge dungane Nabi niku mesti mustajabah. Akhirnya dipateni tiange. Ana tiyang ngoten maneh pateni malih, tiyang ngoten maneh pateni sampai berkali-kali. Sama-sama Allah niku dawuh, "Aya Ibrahim innaka rajulun mustajabud dakwah." Wahai Nabi Ibrahim, engkau adalah lelaki yang doanya mustajabah. Fala tad'uni ala ibadi fa innahum minni ala salasi khisalin. Tolong kau jangan lagi berdoa untuk hambaku, karena hambaku yang maksiat itu ada 3 macam. Nah, dari Allah ngoten. Hambane pangeran sing maksiat itu macame wonten 3. Sing nomor setunggal maksiat di masa hidupnya, tapi di akhir hidupnya dia bertaubat. Selama hidup dia maksiat, tapi di akhir hidup dia taubat, lalu dia aku maafkan. Niku yang nomor 1. Ingkang nomor kali sampai mati dia tidak mau taubat. Maksiat terus sampai mati tidak mau taubat, tapi keturunannya ada yang beriman kepadaku. Keturunannya enek sing soleh nang aku. Ingkang nomor 3 benjing, orang-orang yang maksiat niki akan dibangkitkan. Dan nanti urusan dia akan saya maafkan atau tidak, itu urusan saya, itu sakarepku. Mbasya sampai mati gak tobat, dia tak sepura pagak, itu sakarepku. Jadi hambaku sing maksiat pun ono 3 macam iki mau. Ojo pisan-pisan maneh ngelaknat hambaku. Cara gampile ngoten. Akhirnya singkat cerita sampai pada Nabi Ismail usia 7 atau 13, Allah nagih, biyen awakmu tahu donga nang aku ge mateni hambaku. Saiki ijolono. Wahidan biwahidin, nyawa dengan nyawa. Nyawane hambaku sing biyen mati gara-gara awakmu ijolono karo nyawane anakmu. Nonton niki versi yang kelima. Semua versi niku beda-beda tapi tujuannya sama. Pada intinya Allah memerintahkan Nabi Ibrahim bukan untuk menyembelih anaknya, tapi demi untuk mengembalikan cinta Nabi Ibrahim kepada Allah. Nah, niku. Mungkin pun kepanjangan nggih criyos iki. Ketinggalan kok pun cekap niki. Kapan-kapan malih. Monggo menawi enten ditanggetaken saking arep monggo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Saya pernah membaca dari namanya Syekh Al-Jabir. Oh, Syekh Ali Jabir. Bahwa hewan kurban itu kalau di Indonesia itu kan 1 ekor maka 1 ekor domba untuk 1 orang. Nggih. 1 ekor sapi untuk 7 orang, nggih. Maka kalau menurut Syekh Al-Jabir itu bukan 1 orang tapi bisa dengan keluarga. Oh, enggak. Saya. Oh, nggih. 1 domba itu Untuk 1 rumah. Oke. Nih.
Niki enak, pertanyaannya aja, soalnya pendapat kula. Boten berarti kan karep kula nggih, boten karep jenengan nggih niki. Karep kula kan nggih. Nek karep jenengan kula boten semrap Bu, karep jenengan pripun. Nek karep kula enggak ada pendapat. Riyen enten cirios. Ulama tambak beras nih, kula kan mondok enten tambak beras. Ulama tambak beras niku enten sing selalu berselisih pendapat. Inggih menika Mbah Wahab kalih Mbah Bisri Samsuri. Mbah Wahab kalih Mbah Bisri Samsuri denanyar. Mbah Bisri Samsuri niku sangat kuat dalam bidang fikih. Terutama fikih lugah kalian fikih matang. Fikih praktis niku Mbah Bisri. Nek Mbah Wahab niku alim sangat dalam bidang usul fikih. Usul fikih niku carane nggali hukum, fikih niku hasil hukum. Pun gambile ngoten. Suatu saat enten setunggal tiang niku bertanya persis ngeten. Persis ngeten niki. Anggota keluarga kula benten kedhi lah. Anggota keluarga kula niku 8. Kula badene kurban sapi setunggal. Padahal ditontonannya satu sapi untuk 7 orang. Tapi iki saomah wong 8 ya apa iki? Situ ae lho siji ki ya bayi bisa moyo gak iso ngoten ya. Pertama tanggatan Mbah Bisri. Mbah Bisri niku tiange kuat, pendiriannya kuat. Pokoknya fikih ngomong ngene kudu ngene, fikih ngomong ngene kudu ngene. Akhirnya pas tanggatan Mbah Bisri dijawab Mbah Bisri, nggih mboten saged. Syariate sapi setunggal niku nggih 7. Gak iso ge wong 8. Nek pengen ya tahun ngarep ae Bu jenengan kurban malih wedhus tunggal gawe anake sijine. Mbah Bisri jawabane ngoten, pokok intine sapi siji kudu 7 gak oleh 8. Wonten jawabane Mbak Bisri. Akhirnya mboten puas, golek musuhe Mbak Bisri sapa? Mbak Wahab. Akhirnya sawanten Mbak Wahab tiyang. Karepe golek sing tepak ngoten. Son Mbak Wahab. Mbak Wahab niki kula gak kula 8, tapi kula namung gak ada sapi setunggal niki ya napa Mbak Wahab? Oh santai gak apa-apa. Wis sapi siji iku digawe hak keluarga gak apa-apa. Terus diriosi, sapi iku sok ben ya Bu. Digawe ngeterno sampean nang jembatan Siratal Mustaqim. Jadi tiang-tiang sing budal nang Siratal Mustaqim niku sok ben nek tau kurban sapi niku numpak sapi berarti. Lah sak sapi niku mangke diukur. Anak jeneng sitok iki cuwilik sakno. Gak ono ancik-ancik sitok wedhus digawe mancik munggah sapi. Nah, akhirnya ngoten. Asline padha wae nggih, tapi kemasannya enak. Gak ono ancik-ancik sapi setunggal. Cek isok mancik munggah nang sapi. Akhirnya tiange wau nggih sami mawon kurbane sapi setunggal wedhus siji. Akhirnya sami mawon. Lah terus nek kula mungkin menjawab pertanyaan ngoten, kurban niki sifatnya sunnah. Kurban ini sifatnya sunnah. Dan diniat untuk satu kambing sing kula semerap madzhab Syafi'i niku untuk 1 orang, 1 sapi untuk 7 orang. Kula mboten mantun kados Ali Jabir ingkang memberi fatwa 1 kambing untuk 1 orang. Kula mboten mantun soalnya kula dereng sinau kula dereng kitab kathah. Ilmu kula sing kula gadah niku namung 1 kambing 1 orang, 1 sapi 7 orang. Nek saking cirose Mbah Wahab mangke ngesakne sak wedhus ditumpaki sak keluarga niku ngesakne mangke. Ngesakne wedhuse mboten tutuk-tutuk mangke. Ngoten nggih mangke jawaban kula nggih ngapunten menawi kirang pas. Pun nggih. Nenten malih. Nggih monggo enten napa malih. Kalau mboten telapak napa? Sing aneh gitu. Kakak, mau. Ajar Ismail. Telapak yang ada di Ka'bah niku nggih. Ajar Ismail. Telapak. Oh, keratak sing gone Mekah ta. Ya makam Ibrahim sing ora telatak ngene ya. Yang jelas niku senes kuburannya Nabi Ibrahim. Istilahnya memang makam Ibrahim nggih, tapi niku senes. Telapak kaki itu. Wonten makam Ibrahim, wonten Hijr Ismail, wonten niku nggih. Bukan makam tempat itu bukan, tapi waktu Mun mangke bangun tepatnya. niki kula tampung mawon pertanyaane mangke sing jawab kersane Bumila rabu depan. Waktu bangun Ka'bah itu. Soalnya sampun jam 11 niku lho.
Monggo menawi enten malih Kang Tanglet. Kula catete tapi mangke jawab bumilah mangke. Telapak Nabi Ibrahim niku napa ngoten mawon nggih. Panciane bangun kok. Jarine ya. Kon Pak Ru. Iya. Pancik bangun. Anjana selatan. Menawi enten malih napa sampun riyin? Telapak kaki Nabi Ibrahim di Mangke cek dijawab bumilah. dekat Ka'bah. Nggih. Tapi katanya itu antik-antik. Bangun, waktu bangun. Ka'bah. Kurban niki senes kados haji lho kowe. Kadah pemahaman salah niku yang menganggap ibadah kurban itu setelah ibadah haji. Ibadah haji kan sifatnya kalau sudah pernah melakukannya satu kali, maka selanjutnya pun boten enten perintah malih, boten enten kewajiban malih. Nek kaji lah. Niku kan haji kan ngoten nggih. Tapi nek kurban niku mboten wonten. Tiap tahun terus. Mboten enten nglakoni pisan meneh wis gak. Soalnya kadang-kadang tiyang mboten kurban, Pak. Gak kon wingi wis. Nah niku lak salah jawaban ngoten niku. Iki soalnya sak terus e ngoten niku. Monggo ingkang tanggal malih monggo. Kula catet e. Ya. Nek mboten wonten ditutup. Sampun nggih. Nggih semoga bermanfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'ana bi barakatihim wa bina husna bi hurmatihim wa aminna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi